Strike. Lepas. Awar kurang. Strike. Wah. Gagal terus sih ya Allah. Dikejar ular lagi. Kejar ular tuh ularnya. Boten. Lepas. Munangsal apa dereng? Sering angsal tang riki. Kadang-kadang lele niki kata gayane nggih wonten ya. Niki dangu mboten enten lele. Oh. Etan dili wae Pak. Malah cocote ayam padha mlayu sawah. Teng pundi? Oh, teng pundi sawah. Nggih. Nggih. Ning enten pondasi yo. Bawa sempat mantep nggih. Cocote padha mlayu nggih. Nah, niku napa niku? Paling penting ya. Strike sih sangat top. Riven. Mas Taufik. Nggih, Mas Taufik. Pen mancing nang endi? Pen ngene, Rae. Oh, coba. Sekarang. Iki sambaran pingen doli kena sapisan. Sapisan. Berarti mau cel sapisan. Rencanane pen kene. Ake Mas, pating kelap rung tapi anane koyo ngono kowe, kowe bro. Iya, angel. Mana kenane sih? Mengendi nek? Mana kenane? Iya manane anake tapi mana? Rungut bedhe bae. Karena ya, kayak karena ta modelnya selokan ya, kayak iya, iya. Mas siapa ya? Edward. Mas Edward ya, iya. Wis pernah ngene apa nembe pernah akhir pan? Mene-mene iki nacak. Oh. Ora pan mering grebes pan jauh di pancingan. Iya. Mampir mene di. Kisah delatan di situ ya. Iya. Iki monggo dicoba Mas Edward. Subscriber. Mas. Nggih, monggo.
strike tuh. Strike nih. Strike sobat kawan. Walaupun nih. Nyangkut. Wah, tuh, gua pun. Hehehe. Gua pun. Oke. Sing pundi? Sampean sing ngendi? Sarapan. Sarapan. Nomor 2. Angge. Makane apa tuh? Kodok-kodokan. Hah? Kodok-kodokan. Apa? Kodok-kodokan. Kodok-kodokan. Iya. Casting di situ. Cuma dikit aja. Iya, seret-seret, seret-seret. Strike. Wih, lepas lagi tuh. Pas terus.